Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi hamdan katsiran. Alhamdulillahi hamdan katsiran. Thayyiban. Mubarakan fi ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min ahwali ahli dholal. Wa nusalli wa nusallim wa nubarik wa nu'adzim ala habibina wa syafi'ina wa nuri kulubina sayyidina wa maulana Muhammad asril jamal wa mambail kamal wa mustaudail jalal wa ala alihi wa sahbihi bil ghutuwi wal asal amma ba'du. Sa'adatal mukhtaromin poro habaib dalah poro ulama linangkung panjenenganipun Habib Agil ugi Habib Thohir Assegaf Habib Ahmad bin Umar Al-Athos pangarsanipun Al-Mukarramah Ibu Nyai Hajjah Sofiyah Faqih Muntaha Al-Mukarramah Ibu Nyai Hajjah Tisfiyah Mustahar ugi dateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Mukhotob Hamzah panjenenganipun Bapak Kiai Haji Khairullah Al-Mujtaba Bapak Kiai Haji Abdurrahman Asy'ari hadirin hadirat hafidzakumullah. Dalu menika kula matur nuwun dhateng keluarga besar pondok pesantren Tahfidzul Quran Al Asy'ariyah Kalibeber Wonosobo ingkang sampun kersa nimbali kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya ngaos wonten rangka haflah khotmil Quran ingkeng kaping pitulas SD takhasus Al-Quran. Mboten namung panuwun kula dateng Allah, mugi-mugi matur nuwun kula dateng keluarga besar pondok pesantren Al-Asy'ariyah Kalibeber Wonosobo. Matur nuwun kula mugi-mugi kelebet syukur kula dateng Allah Subhanahu wa taala. Awit menapa junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika inna asykaron nasi lillahi tabaraka wa taala asykaruhum linnas. Coro jawinipun Kanjeng Nabi ngendika sak temene wong kang paling bisa syukur nyang Allah ya kuwi wong kang paling bisa matur nuwun nyang padha-padha menungso. Menawi kula matur nuwun dhateng keluarga besar pondok pesantren Al Asy'ariyah Kalibeber Wonosobo ingkang kleres sama-sama menungso menika maknanipun kula syukur dhateng Gusti Allah. Para rawuh menawi kula dipun timbali ngaos wonten pondok pesantren kados dalu menika
kula kepingin ngejak panjenengan sedaya ngemut-emut sejarah. Rumiyin wonten tokoh pendidikan nasional. Asmanipun Dr. Douwes Dekker. Siapa itu Douwes Dekker? Multatuli Setiabudi. Mereka yang belajar sejarah semuanya kenal. Dr. Douwes Dekker menika landi dipun kirim wonten Indonesia untuk merusak bangsa Indonesia. Sinareng dumugi Indonesia kenal kiai, kenal santri, pikiranipun berubah. Inggeng sawau badhe merusak bangsa Indonesia, akhiripun Dr. Douwes Dekker bergabung dengan pergerakan bangsa Indonesia. Bahkan kadang-kadang semangat keindonesiaannya melebihi bangsa kita sendiri. Ini Dr. Douwes Dekker. Malah akhiripun sinareng tepang kiai, tepang santri, Dr. Douwes Dekker ngendika, kalau tidak ada kiai dan pondok pesantren, maka patriotisme bangsa Indonesia sudah hancur berantakan. Niki ingkang ngendika ngeten, bukan alumni pesantren. Upami ingkang sanjangaken kados kula sing nate mondok lan gadah pondok pesantren, mbok menawi wonten tiyang sanjang kuwi ora objektif ngoten. Tapi menawi pernyataan orang dari luar pesantren objektif. Tidak dipengaruhi oleh subjektivitas kepesantrenan. Apa anane? Cara Wonosobo belaka suta. Leres. Ora dipulas-pulas. Bersyukurlah bangsa Indonesia karena ada pesantren. Niku londo, pikirannya bagus. Pernyataan Dr. Douwes Dekker dipun kiyataken dening almarhum Ki Hajar Dewantara ingkang asmanipun asli Suwardi Suryaningrat. Ki Hajar Dewantara menika ngaos dados muridé Kiai Suleman Zainuddin Kalasan Jogja. Dados Ki Hajar Dewantara niku santri, Pak. Ki Hajar Dewantara nate ngendika, pendidikan yang paling berhasil adalah pendidikan sistem pondok pesantren. Kenapa? Karena pendidikan pesantren adalah pendidikan yang lingkungannya serba mendukung keberhasilan pendidikan, kata Ki Hajar Dewantara. Didik anak sing paling berhasil ki teng pondok pesantren. Mergo kiwa tengene melu nyurung pendidikan. Nuwun sewu menai putra njenengan derek wonten kali beber mriki pun persani antar kamar mendukung pendidikan. Ningali kamar mriku tesih ngapalaken ahkamutan winin wanu nintas kunu indal hija ikhom satun tubayanu. Kamar mriku sik ngapalno Lutun wa Ismail lu ishakum kada yakubuyu sufu wa ayyubuh tada. Jadi kalau saya ngapalno amriti idil fata hasbaktiko tihirufi wa kulluman lam yaktakit lam yantafi. Jadi kalau saya ngapalno maksud subutuha fil ibtida kotil tuzim kahat fiha fitar jiha ma'al kalim. Kamar kono sik ngapalno iklal ro asluhu irai ala wasni if'al luyinatil hamzatu bisal biharkatiha lilaini arikatiha ay tobi'atiha bimujawarati sakin. Kamar kono sik ngapalno Alfiyah Ibnu Malik
totaf ti alin rudani tromut bagi fitana wasdat wadakir dalan bagi, dalan bagi barang onten cobi ini komplit. Pojok kono isik ngapalno tajwid tingkat tinggi namanya jazariyah. Walaisa fil qur'ani min waqfin wajab wala haramin ghairu ma lahu sabab. Lingkungan ikut mendukung keberhasilan pendidikan ini hanya ada di pesantren. Mboten niku. Pojok mriko isik ngapalno Johar Maknun. Balaghah tingkat tinggi. Wal aslu fil mukhatabi ta'yinu watarkul sumuli mustabinu. Dikau sik ngapalno mantek logika sulam menawarok. Wa aslihil fasada bi ta'ammuli wa in badihatan fala tubaddili idkila kam muzayyifin sahiha li ajli kauni fahmihi qabiha la siyama fi asiril quruni dil jahli wal fasati wal futuni. Lingkungan ikut mendukung keberhasilan pendidikan. Pojok menika tasih maos Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqan ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basar hal tara min futur. Sak terasipun. Ini hanya ada di pesantren, Pak Niku. Lingkungan ikut mendukung keberhasilan pendidikan. Milo akhiripun Ki Hajar Dewantara damel lembaga pendidikan nyonto pesantren dengan nama Taman Siswa. Ngoten, Pak. Menurut pengakuan Ki Hajar Dewantara, lahirnya Taman Siswa karena ilham pondok pesantren. Ngoten, Pak. Ini sejarah. Lingkungan ikut mendukung keberhasilan pendidikan. Malah nuwun sewu, Pak. Watawis kawan dasa taun kepengker wonten tokoh pendidikan Indonesia yang pernah jadi rektor di Universitas Perserikatan Bangsa-Bangsa. Almarhum Dr. Sujatmoko. Ngoten, Pak niku. Dalam sebuah seminar di Jakarta, Pak Jatmoko ingkang ahli pendidikan internasional ngendika, pada zaman akhir ini alternatif pendidikan terbaik adalah pondok pesantren dengan catatan dikelola manajemen modern. Ngoten niku Dr. Sujatmoko. Nuwun sewu, anggone ngaji tetap pakai metode salafiyah. Lajeng yang manajemen modern tata organisasi. Napa ngoten niku. Niku. Kula cocok kalian napa NU gadah pedoman al-muhafadzatu 'alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Niku. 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 Ngrekso adat sing kuno sing apik, jupuk anyar sing luwih apik. Berpijak pada kebaikan lama dan bijak dalam respon kekinian. Ngoten, Pak niku. Inilah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mila tepat sangat menawi putra-putra panjenengan dipun derekaken wonten ing Al-Asy'ariyah mriki. Malah menawa lari ngawas Quran kala wau kula tertarik sejarah. Nuwun sewu, Bu. Wonten lare estri alit 13 tahun ngaji Quran. Menjadi pendekar bangsa. Wonten. Wonten Mayong Jepara wonten Kiai asmanipun Rama Kiai Madirono.
gadah garwa asmanipun Bu Aminah. Gadah putra-putri asmanipun Ngasiroh, dipun nikah Bupati Jeporo, gadah putra-putri ngaji Quran asmanipun Kartini. Sejarah niku. Tetes Raden Ajeng Kartini ku 13 tahun ngaji Quran. Ingkang mucal Mbah Kiai Soleh. Ing akhiripun Semari wonten ing Berkuto Semarang. Niku asli Mayong. Sejarah menika. Malah nalika Kartini dipun wucal Al-Qur'an dening Mbah Soleh, dipun wucal tafsir Al-Qur'an mawi basa Jawi. Kartini matur dhateng Mbah Kiai Soleh, "Romo Kiai, kala wau panjenengan wucal tafsir Al-Qur'an mawi basa Jawi, manah kula tentrem ayem Romo Kiai." Mbok inggih Romo Kiai kersa nafsiri Al-Qur'an sedaya 300 juz mawi basa Jawi. Kersani pun damel pedoman konco-konco kulo tiang estri tanah Jawi. Waktu itu Kartini tidak mengatakan tiang estri Indonesia. Kenapa? Pada zaman Kartini nama Indonesia belum lahir. Yang ada Jawa Dwipa Nusantara. Kalimantan belum ada, yang ada Borneo. Sulawesi belum ada, yang ada Salebes. Sumatera belum ada, yang ada Andalas. Jakarta belum ada, yang ada Sunda Kelapa. Tuku menai kali beber kula mboten ngertos nih. Nalika Kartini usul ngeten iki, Mbah Soleh ngendika, "Nduk Kartini, ora gampang nafsiri Quran. Ora sembarang wong kena nafsiri Quran. Wong sing kena nafsir Quran kuwi nduk kudu duwe ilmu bantu tafsir sing komplit. Mulai nahwu sorob, batik, ma'ani, bayan, muhasnatil kalam, nasih mansuh, asbabul wurud, asbabun nuzul, lan liya-liyane. Sik wae kena nafsir Quran ora gampang nafsir Quran kuwi." Mbah Soleh ngendika ngoten niku. Kartini matur, "Nuwun sewu Romo Kiai, anggen kula usul jenengan nafsiri Al-Qur'an mawi basa Jawi. Kula gadah keyakinan sedaya ilmu jenengan sampun kagungan." Kartini matur ngoten, akhir pun Mbah Soleh lajeng dingklu mencucurkan air mata. "Mbah Soleh, kok ana bocah wadon cilik sing kaya ngene cerdase usul gawe tafsir Al-Qur'an." Akhiripun dimulailah penafsiran Al-Qur'an ke dalam bahasa Jawa. Nembe rampung 13 juz dipun cetak pertama teng Singapura dengan judul Faidur Rahman fi Tafsiri Ayatil Qur'an karya Kiai Soleh Dar Semarang usul Raden Ajeng Kartini. Sejarah. Sayang sejarah ngeten iki nuwun sewu mboten nate dipun teraken teng sekolahan. Leres. Sing diterangno mung habis gelap terbitlah terang. Untung terang jajalane udan. Ngeten niku. Terang niku bahasa Indonesia yang cara kali beber padang, leres. Mula santri-santri Asngariyah gadah lagu padang, leres. Padang bulan monggo padangi sareng monggo rembulane sing ngawe awe ngelingake ojo turu suri monggo rene tak critani kanggo sebo mengko suri rene tak critani kanggo sebo mengko sore. Allahumma monggo sholli wa sayyidina wa maulana Muhammadin adatama fi ilmila isolatan
daimatam bidawami mulkillahi salatan daimatam bidawami. Kula mireng santri pondok nyusun lagu Padang Bulan mawi bahasa Arab. Kula mireng saged nirakaken do'ul badri do'un nahar go sareng wal badru yu nati ila aina yudak iru al-lanar kut'isiyya ta'al ilaina lil-irtiha li'isiyya ta'al ilaina lil-irtiha li'isiyya. Monggo do'ul badri malah kula mireng malih wonten santri nyusun Padang Bulan pakai bahasa Inggris. Kula mireng saged nirakaken the moonlight is shining like the afternoon go sareng the moonlight is waving for calling remember this don't sleep in the evening. Come here, I will tell you to appear in the evening. Come here, I will tell you to appear in the evening. Yuk sama-sama. The moonlight is. Alhamdulillah. Itu manajemen modern. Niki milo teng tanah Jawa niki Pak nuwun sewu sing paling kendel nantang penjajah londo nggih santri bukan yang lain. Nuwun sewu wonten santri lahir wonten Tegal Rejo Kecamatan Tegal Rejo Yogyakarta. Santri kolwau asmanipun Ontowiryo. Mondok teng Tegal Sari nyetis Ponorogo dadi santrine Ki Haji Hasan Besari lan Ki Haji Nur Sodik. Mondok teng Bagelen Purworejo ngaji tafsir Jalalain tengen Ki Haji Baidowi santren Bagelen Purworejo ingkang makamipun teng Gudikan Bantul Yogyakarta. Bukan Gludikan kayak di YouTube itu bukan, teng Gudikan. Ontowiryo ngaji ilmu zikir torekoh tengen Ki Haji Taftazani Kartosuro. Terakhir Ontowiryo ngaji ilmu hikmah kanoragan tengen Ki Haji Nur Muhammad Ngadiwongso Salaman Magelang. Ilmu kanoragan kini coro banser bangsani nguntal gotri barangke bangsani pering petuk barangke bangsani kayu stigi lan liyane. Ontowiryo menika Pak sedo dipun sarakaken teng Makassar ujung pandang dekat Pantai Losari. Samonate preso Pantai Losari dereng Bu kula sampun wonten ujung pandang. Konon Pantai Losari itu pantai bertemunya Daeng Lala dan Elvi Sukaisih. Ketemu di situ untuk memadu janji. Tapi akhirnya Daeng Lala ingkar janji pindah ke tanah Jawa. Elvi Sukaisih menangis meraung-raung kesakitan karena ditinggal oleh Daeng Lala. Itu kan cuma lagu judulnya Sumpah Benang Mas. Mudeng bener Pak niku. Ontowiryo niku Pak patunge numpak jaran putih nganggo jubah serbanan ana kerise dipasang teng alun-alun Kota Magelang. Sak ngisor patung ana tulisane Turangga Tinitihan Sesekaring Bawana. Ngoten niku.
Onto Wiryo oleh pemerintah namanya diabadikan menjadi nama sebuah kampus negeri di Kota Semarang, di Tembalang dan Peleburan. Bahkan Onto Wiryo oleh pemerintah namanya diabadikan menjadi nama Kodam Jawa Tengah dan Yogyakarta. Onto Wiryo misuwur kanthi asma Pangeran Diponegoro. Asmane asli Onto Wiryo. Asmane Kiai Abdul Hamid. Asma masyhure Diponegoro. Dene asmane komplit Kiai Haji Kanjeng Bendoro Raden Mas Onto Wiryo Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati Ingalogo Sayyidin Panotogomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Guaslarong. Apal? Jadi Kiai ini kangelan ngapal ke barang lho. Kadang-kadang wis ngapal ke barang dundang kok gimana ini lho. Untung Asngariyah ngundang lintune lak mboten nggih mboten niku lho. Mila menawi jenengan kersa tindak dhateng Magelang, mresani kamare Pangeran Diponegoro wonten kantor eks Karsidenan Kedu, sekarang namanya Bakorwil 2 Jateng, dekat bekas kantor BPKRI pertama di Magelang. Diponegoro gadah tilaran 3. Kula sampun semerep langsung mriku kula. Sepisan Al-Quran. Kenapa Al-Quran? Beliau seorang Muslim. Tilaran kaping kalih tasbih. Lah kok tasbih? Diponegoro ahli zikir. Profesor Salim Said, guru besar ilmu pertahanan di Jakarta mengatakan Diponegoro tokoh tarekoh. Habib Lutfi bin Ali bin Yahya Pekalongan Wantim Pres ngendiko Diponegoro menika tarekahipun dobel ya Qadiriyah ya Satoriyah ngoten Pak. Tilaran kaping 3 kitab takrib kitab madhab Syafi'i, maka Diponegoro bermadhab Syafi'i. Trawehipun kalih dosa rekangat. Subuhane nganggo kunut, Jumatane adane loro, salate nganggo usoli. Bar salat wiridan, yen ruah sadranan. Ahlus sunnah wal jamaah. Bermadhab Syafi'i. Senajan namung gangsal tahun niku memusuhi Belanda, bikin pusing pemerintah Hindia Belanda. Jenderal De Kock kewalahan, sampai Belanda punya hutang luar negeri habis. Nuwun sewu, uang kas pemerintah Hindia Belanda habis, Hindia Belanda Belanda punya hutang luar negara karena menghadapi Pangeran Diponegoro. Iku santri Pak niku. Sejarah. Mila saestu paling tepat wonten pondok pesantren. Kula kemutan almarhum Simbah Kiai Makhrus Ali Lirboyo. Syarat mutlak santri dapat ilmu manfaat 3. Mbah Makhrus ngendika, la buddha li talibil ilmi min ayyakuna lahu syaikhun fattah wa kutubun sikhah wa aklun rajah. Mbah Kiai Makhrus ngendika, syarat mutlak untuk ilmu manfaat siji syaikhun fattah, guru yang bertanggung jawab, yang bisa membuka hatinya murid. Mila wonten kali beber menai ngaos, lak badhe ngaos Quran, maos ya fattahu ya. Amun diwalik ya alim ya fattahu. Ya fattahu ya alim. Nuwun sewu. Ada proses. Iki. Pesantren menika lak mengajarkan ilmu masuk ke hati, enggak cuma singgah di otak. Nuwun sewu. Mila Allah ngendika teng Al-Qur'an, Allah lak dawuh a'udzubillahi minasyaitonir rajim, huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatslu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim
wa yu'al limumul kitab wal hikmah wa ingkano min qablu la fi dhalalim mubin. Al-ayah. Kalau badai mendet kalih kata yuzakihim wa yu'allim. Terus tiang ngawas niku ora langsung yu'allim, ada proses tazkiyah. Kata niku mula teng pondok wonten mujahadah, wonten selawat nariyah, wonten selawat tibul qulub, leres wonten arbar janji, wonten tiba, wonten hapsi, wonten nasar, ada manakib dan sebagainya. Itu bentuk tazkiyah. Supados manahipun resik, hatinya bersih. Kalau hati bersih, ilmu masuk ke hati. Tapi yang golek ilmu ke orang go mujahadah, orang go riyadhah, ngilmu ramal bunang hati mau nang utek tok. Kalaupun cerdas, monggo nguteki kancane, ngono iki lho. Maka dari itu. Nonton yang sajang Allah, aku rasa tirakat wis kasil. Oh, ngoten iki ana ujian abot, Pak. Orang rambut tirakat abot ana ujian. Kenapa Simbah Ki Haji Abdul Karim Lirboyo berhasil? Mbah Ki Abdul Karim Lirboyo niku asli saking Banar, Mungkit, Magelang. Mondok pertama teng sono Nganjuk selama satu tahun dereng diwulang ngaji kali Mbah Kiai. Mung didawi nguyang jarane Mbah Kiai setahun, ora protes. Satu, itu bentuk tazkiyah ngoten niku. Niki. Mula teng pondok wonten tazkiyah. Setelah tazkiyah baru transfer ilmu, memasukkan ilmu ke hati. Mula dongane ya fatahu ya ali. Ini ilmu pesantren. Niki. Wonten pondok pesantren kados kulo menonton wali murid enggal, kulo sanjang, Pak, kunuun sewu. Niki kulo dipundawi Simbah Kiaji Ahmad Abdul Haq Dalhar Watu Congol. Wali-wali santri enggal, supados maos Fatihah ping pitung doso pitu, walaupun cuma semalam, syukur tiga malam. Supaya putrane istiqomah, mata niki lho. Dan ini hanya ada di pesantren, mata niki. Fatihah 77. Ini termasuk bentuk tazkiyah ngoten niku. Mila alhamdulillah samangke pondok-pondok pesantren niku makin hari makin dipercaya oleh umat. Leres. Niku. Makin dipercaya oleh umat. Napa sing dadi ngendikane Dawes Deker, Ki Hajar Dewantara, Dr. Sujatmoko, kenyataan. Dan itu kan orang-orang luar pesantren semua. Objektif ilmiah. Upami yang sanjangatan sing tahu mondok lan duwe pondok, itu mungkin tidak objektif. Coroteng kitab Alfiyah, domir ki ono werna loro, ono domir ala ma huwa lahu, ono domir ala ghairi ma huwa lahu. Maka ada wa intakun iyahu makna niktafa bihakanut kilau hasbi wakafa. Iki kula terangno dugi ngoten malah jenengan mboten paham nggih mboten iki lho. Mboten niku. Pun teko mantep kalau sing paham ngoten mon. Mboten niku. Iku. Mila pendidikan yang paling berhasil adalah pendidikan pondok pesantren. Mila Bung Karno menika riyin Pak, maos tek proklamasi. Sing jajari iki ya putra santri, putra kiai. Ketika Bung Karno membacakan tek proklamasi di Pegangsaan Timur, tampillah putra tarekat mendampingi Bung Karno. Wonten guru tarekoh saking kampung Batu Hampar, Payakumbuh, Sumatera Barat,
namanya Ustadz Haji Jamil, gadah putra asmane Muhammad Hatta, mendampingi Bung Karno. Pak Hatta wakil presiden pertama ini putra kiai, putra guru mursyid Thariqah Naqsabandiyah Khalidiyah. Sayang sejarah Pak Hatta putra Thariqah ra tau diterangno nang sekolahan, sing diterangno mung bapak koperasi ngono ki tok lho. Lho nggih mboten Pak niki. Sejarah niki. Dan masih banyak lagi Pak niki. Niki. Milo tiang sepuh sing ngertos saestu luweh marem putrane nang pondok timbang nang omah. Mbaye Mahkrus lir boyo ngendika ngaji golek ngilmu nang omah nempel wong tuwa ra temu pikirane ngoten. Wong tuwa yen duwe anak kok ra temu pikirane, sing repot ya wong tuwa dhewe. Mula wong tuwa sing ngerti luweh marem anake nang pondok tinimbang nang omah. Ngoten iki lho Pak niki. Cepengi niki Pak niki. Ngaji, golek ngilmu, nempel wong tua, ratemua-temua. Ini sing ngendika Mbah Yai Mahkrus Lir Boyo, kula kemutan. Yen wong tua duwe anak ratemua, sing repot nggih tiang sepuh. Mula tiang sepuh niku kedah ikhlas putrane dikirim teng pondok-pondok pesantren. Linangkung samangke Pak nuwun sewu. Pesantren niku nggih kula kemutan dhawuhipun Mbah Kiai Haji Khudori Tegal Rejo Magelang. Riyin Mbah Kiai Khudori nate ngendika ngaten. Pondok ki werna loro. Ana pondok wesi, ana pondok plastik. Mbah Khudori Tegal Rejo. Pondok wesi ki pondok-pondok ahlu sunnah wal plastik di luar ahli sunnah. Casingnya pondok pesantren, ini softwarenya bukan pondok pesantren. Saat ini kata ngatos-atos jenengan kumun sewu. Ojo asal ketok pondok terusannya pondok pesantren mentereng putrane dikirim. Ampun ngaten Pak, tangkut kali kiai saat ini. Mboten niku. Pujan kemutan sangat yen Mbah Khudori dawuh ngoten pun. Dangu niku pun pondok. Dan pondok plastik pun di Wonosobo sudah ada sekarang atus-atus dengan niku. Purworejo nggih wonten, Magelang nggih wonten, Banjarnegara nggih wonten, mboten niku. Mboten niku. Alhamdulillah kados kali beber sampun masyhur katriyen iki pondok wesi nggih mboten niku niki sampun kanten dipun rasaken niki bab samangke nggih niku pondok-pondok sing plastik niku nggih plastike sae-sae ngoten niku lho plastike ngoten niku casingnya kelihatan bagus. Atos-atos. Milo nuwun sewu, sejarah kepesantrenan penting sekali niki. Milo Nahdlatul Ulama niku pendirinya kan pengasuh-pengasuh pesantren kados Mbah Hasyim Asy'ari Tebuireng Jombang, Mbah Wahab Hasbullah. Sampai sejarah hari santri pun saking Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Wahab niku nggih waskita Indonesia merdika tahun kawan dosa gangsal. Ning tahun 26 Mbah Wahab sampun ngendika, Indonesia tanah airku. Tahun 26. Leng ngendika mawi bahasa Arab, menawi mawi bahasa Indonesia dipunoyak-oyak londo ngoten lho. Leng ngendika mawi bahasa Arab lan mawi lagu Indonesia biladi antaun
ikhwanul fakhoma kullu man ya'tika yauman tomihai yalqa himama. Lagune asli Mbah Wahab ngoten. Mbah Wahab ngendika Indonesia biladi. Cara Jawane Indonesia tanah airku. Orang Melayu mengatakan tanah air beta, maka Ismail Marzuki bikin lagu Indonesia tanah air beta. Ngoten. Hibate Mbah Wahab ngoten niku. Indonesia lahir proklamasi 45 tahun 16 pun ngendika. Mila Pak pondok-pondok pesantren mau dawuhipun Bapak Guru sepisan Syekhun Fatah, guru yang bertanggung jawab sebagai guru menika saben dalu kedah ndongaaken santri tiap malam. Nuwun sewu. Kula nggih mboten lepas setiap ngimami sholat saya berdoa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan taj'alu biha hadzal ma'had ma'murun bin nur wal huda war rahmah wal hidayah wal barakat wal khairat wal futuhat wal fuyudat wa kathratil jamaah wa talamit wal arzak wal istiqomah wa sihah wal afiyah wa ala alihi wa sahbihi barik wasallam tiap hari. Itu guru yang bisa membuka hati murid niku setiap malam mendoakan murid. Lan kiai mucal teng pondok niki pun dipasang teng ati sebagai bentuk tawaduk. Kiai-kiai kapan mucal nang ati wis dipasang anal qori Allahul hadi, saya sebatas membacakan, Allah lah yang ngasih petunjuk. Jangan mentang-mentang menjadi guru merasa ngasih petunjuk, iki sombong. Ngulang kok karo sombong, ramel bunang ati nang utek tok. Nang utek monggo nguteki kancane, gitu. Pasang di hati. Anal qori Allahul hati. Dipasang. Ping kalih Mbah Ye Makhrus dawuh, syarat mutlak entuk ngilmu manfaat nomor kalih inggih menika kutubun sihah, kitab-kitab yang sehat. Kitab-kitab pondok pesantren dari kitab yang kecil saja, kitab sehat, apalagi yang besar. Kitab jurumiyah, kitab kecil jurumiyah. Niku ingkang ngarang kitab jurumiyah Syekh Ahmad As-Son Haji, Pak. Rampung ngarang jurumiyah. Kitab kalau pun bucal teng segoro, kalih bucal kitab ngendiko yen kitab iki arep manfaat, senajan tak guang nang segoro, engko lak balik nang kamarku dhewe. Syekh Ahmad As-Son Haji kondur dukin dalem, kitab sing diguang nang segoro pun gemletak nang dhuwur meja. Sementara kitab kalau jenengan rasa nunggu diguang do ilang karepe dhewe-dhewe ora tau diwaca. Gimana Pak Niku? Itu baru jurumiyah, belum yang lain. Kados kitab Aqidatul Awam, Syekh Ahmad Marzuki menika lak nyumpeno pinanggih Kanjeng Nabi. Niku bait-bait menapa Aqidatul Awam niku saking Nabi sampai Wasuhuful Khali wal Kalimi ngoten niku. Ahmad Marzuki dawuh nerakaken Kanjeng Nabi ngoten. Dan masih banyak lagi itu kitab-kitab pesantren. Terus pertama Syekhun Fattah, guru yang bertanggung jawab yang bisa membukakan menapa atine murid. Ping kalih kutubun sihah, kitab-kitab yang sehat. Ping tiga wa aklun rojah, ketinggian akal. Santri ketah gadah kreasi, duwi inovasi, duwi gagasan, bisa aku rung paham, piye carane paham, aku rung apal, piye carane apal. Dan kepada para santri
kamu di pesantren enggak usah mikir apa-apa kecuali mikir ngaji, sekolah, jamaah pun ngaten mawon. Ora usah mikir sok dadi apa. Kula mbiyen jaman teng pondok nggih mboten nate mikir sok dadi apa. Sing penting ngaji. Nyatane kula teng wasak niki apa-apa dadi nggih mboten lho malah kepenak. Mudeng mboten. Ini barokah guru. Jadi pertama Syekhun Fatah. Kedua Kutubun Sikhah. Ketiga Aklun Rojah. Niki dawuhipun Mbah Yem Makros ini menjadi keputusan halakoh pemahaman kitab kuning secara kontekstual menjelang muktamar RMI di Watu Congol riyin kula kemutan. Itu jadi keputusan. Tiga ini. Milo kula remen mugi-mugi Al-Asy'ariyah niki dilestarikan dening Gusti. Kula yakin dilestarikan. Sederhana saja. Allah lak ngendika wa amma ma yang faun nas fayamkutu fil ardi kadzalika yadribullahu al-amsal fa amma az-zabadu fayadhhabu jufaa. Apa saja yang sudah jelas bermanfaat dilestarikan oleh Allah. Mula Asy'ariyah niki pun bermanfaat pun punya pendidikan kathah milai SD dumugi kampus perguruan tinggi menengi iki sampun wonten universitas mugi-mugi nggen kula niku ketularan mriki iso ana universitas. Pak Khotob dipun dongaaken nggen kula nggih niku iki tesih proses dari sekolah tinggi menjadi institut dari 4 prodi menjadi 7 prodi dengan doa akan mengumumkan suatu dari universitas. Masa di Jawa Tengah pesantren yang punya universitas kan baru terbatas, baru Kalibeber, Kajen, lagi tuh kan baru 2, Jogja, Almaata, Krapya, 3. Sing keluarga besar NU nih, sekarang ada Sugian Cilacap gitu itu. Niku. Mulane perlu sekali ngeten iki. Niki. Lan Nahdlatul Ulama niki basicnya pesantren. Jadi para pengurus NU ini tugasnya bukan mengatur pengasuh pondok pesantren. Pengurus NU ini berkhidmat kepada pengasuh-pengasuh pondok pesantren. Saham terbesar di NU dimiliki oleh pengasuh pondok. Ngoten niku. Niki. Mila kula wau kula pun matur Mbah Yem Makros dawuh ngoten niku. Niki monggo jenengan cepengi nggih. Samangke nuwun sewu paham-paham yang akan membelokkan Ahlussunnah wal Jamaah mulai halus sak niki carane. Sebab kalau jelas-jelas pakai dakwah akan ketahuan lah mereka dengan cara nuwun sewu di luar dakwah, apa bantuan ekonomi dan sebagainya. Kita harus hati-hati. Mula kula kemutan dawuhipun Simbah Kiai Ahmad Abdul Haq Dalhar Watu Congol. Niku. Untuk menanggulangi bencana alam, adakanlah mujahadah Sahihul Bukhari. Nih. Untuk menanggulangi bencana akidah, lho niki. Adakanlah mujahadah Hizbul Bukhari. Hizbul Bukhari untuk menangkal akidah.
tur gambil-gambilan nuwun sewu Pak. Kula wau dalu dundang ngaos mitung dinten tiang wonten Kutha Arjo. Kula jelasaken. Saniki lak kadang-kadang tiang sanjang kepiye wong Islam ki wong NU khususe cok anakne mitung dino matang puluh dino. Kuwi tinggalane Hindu ngoten. Niku nuwun sewu mboten leres bukan dengan Hindu Pak. Kula gadah kitab namanya pun Tulu Usuroyal Idhari Makana Khofiyah. Pengambilan saking Sarhi Sudur, saking Imam Suyuti. Niku. Imam Suyuti ngriwayataken wonten tabi'in asmanipun Tawus. Nah, Tawus menika meningi sahabatipun Kanjeng Nabi swidak sak peminggah. Sak wanci-wanci wonten sedherek ingkang sedo ngawontenaken sedekahan ngantos pitung dinten tetes sedekahan pitung dino kematian niku tinggalane para sahabat Pak niku. Lah redaksinipun hadis menika fitnatul mauta fi kuburihim sab'ata ayyamin. Wa kanu yastahibuna ayyut imu tilkal ayyam. Fitnatul mauta teng mriku pun sebataken ai su'alu mungkarin wa nakirin fil qabri. Pitakon kubur ki tekan pitung dino. Mula Tawus kang menangi sahabatin Nabi swidak sak peminggah, sak wanci-wanci wonten sederek sing sedo, yastahibuna ayyut imu tilkal ayyam. Dongarana sedekahan pitung dino. Jadi ini peninggalan sahabat Pak, bukan peninggalan agama Hindu. Sahabat niku tiyang mukmin. Niku. Lah niki lho. Niki pondok-pondok wesi niku njagani tenan ngeten niki. Niki. Pinangkung kados penjagaan Al-Qur'an. Allah lak ngendika teng Al-Qur'an. Qur'an ki kudu dijogo bareng-bareng. Mila Allah dawuh inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Allah enggak berfirman ini mboten ngoten. Inna nahnu Allah enggak berfirman ini ana mboten ngoten. Tapi pakai dhamirna artinya penjagaan Al-Qur'an kudu bareng-bareng. Ya Allah, ya malaikat, ya para pemimpin, ya umat Islam. Ketika ada dhamirna, ini bersama-sama. Maka Allah berfirman, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidhun. Allah enggak mengatakan, inni ana nazzaltu dzikra wa inni lahu. Enggak begitu, tapi inna. Sange jenengan inna yo ora ngerti, ini yo ora ngerti mbiyen ra mondok lho sange. Mudeng mboten Pak niku, mondok ki penting. Mudeng mboten Pak niku. Ngoten niku. Kadang-kadang teng Al-Qur'an niku nggon cedhak ditemuno kaya-kaya adoh. Niku. Al-Qur'an dekat di hadapan kita, tapi Allah berfirman kayak-kayak Al-Qur'an jauh. Allah lak ngendika dalikal kita bula roi babi. Dalikan ini isim isaroh munudono barang sing adoh. Mongko Quran kan cedak. Pak Allah orang ngendiko hadal kita buning dalikal kitab. Ternyata zaman kula teng pondok dipun ucal lokasi cedak ditembungno kaya-kaya adoh keno asal niate taklim hormat tata krama. Maka walaupun Indonesia itu dekat, Ismail Marzuki mengatakan di sana. Lho nggih mboten lho. Tempat lahir beta. Kok ora di sini ya yo. Artinya Ismail Marzuki menguasai balaghah. Mboten niku. Niki ilmu pesantren. Mula saking pentingnya mondok sampai NU punya program ayo mondok ngoten.
ingkang terakhir menika sampun kathah sanget nggih. Nuwun sewu. Kula kepingin ingkang rawuh sedaya menika saben dinten rejeki onten mawon. Nuwun sewu kula maos kitab. Kitab karya Simbah Kiai Dalhar bin Abdurrahman Watu Congol Muntilan berjudul Tanwirul Ma'ali. Niku manakib Torekoh Sadiliyah. Tengeriku Mbah Dalhar ngendiko sing sopo wonge menjelang waktu maghrib gelem maca surat Al-Falaq ping pitu saben dina ra bakal sepi saka rejeki. Niki. Ning tetep kerja nggih mboten niku lho. Nuwun sewu. Batiniah donga, lahiriah nyambut gawe. Donga kedah mboten donga dipundukani wong Allah ngendika. Man lam yatuni aqdubu alaihi. Sing ra tau donga tak seneni Allah ngendika. Nyambut gawe nggih kedah wong Allah ngendika. Hadis qudsi Allah ngendika harik yadaka ungzil alaika rizqa. Obahno tanganmu kowe tak duni rezeki dawuhe Gusti Allah. Batiniah donga, lahiriah kerja. Ya peso piyambak Mbah Hasyim Asy'ari pendiri NU niku. Santrine sampun ribuan, isik nyambut gawe. Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari menika menawi pas wage bikak menapa bango teng pasar Cukir Jombang. Cukir pasarane pendak wage. Mula santri tebureng zaman kuno kapan wage kawit esuk teng cemplong. Wage, wage. Karepe Mbah Kiai ben enggal pasar prai ngajine ngono kuwi. Ngoten. Mbah Hasyim Asy'ari menawi wage buka bango teng peken Cukir. Nuwun sewu, Mbah Hasyim Asy'ari menika sadyan. Sadyane sing sakniki terusane senengane wong Wonosobo. Mbah Hasyim Asy'ari menika nuwun sewu menek wage bakulan teng pasar Cukir sadyan soto Mbah Hasyim Asy'ari. Bakul baku Mbah Hasyim Asy'ari. Memper nek wong NU do seneng ngerokok nggih mboten niku. Pendirine bakul baku. Mbah Hasyim Asy'ari. Kula ngantos kemutan jaman teng pondok riyin bar madang do ngerokok. Ada santri yang bikin syair. Bar madang ngerokok separuh pakai bahasa Arab, separuh pakai bahasa Jawa. Yang bagiba dal akli anta adada. Gudang garam auci samsu juga pisang saya. Santri kalau dia. Tapi Mbah Hasyim dari kayak gede nyambut damel. Dunia jangan persop ya mak sejarah. Nabi mohon 11 tahun buruh angon wedhus. Nabi ndak malu menjadi buruh. 16 tahun Nabi bakulan dagang Nabi itu. Bahkan Nabi jual alat-alat rumah tangga. Nuwun sewu. Nabi 16 tahun dagang, bila Nabi yuswa selangkung tahun, ekonomi sampun temoto, sampun sugih. Nabi dados manten selangkung tahun, mahare mboten sekedhik, Pak. Unta kalih dosa dereng mindane, ngoten niku lho. Untane mawon samangke menika kalih dosa unta setunggal kawan dosa juta, kalih dosa 800 juta. Nabi dados manten mahare mas kawine 800 juta. Sementara kula jenengan cukup seperangkat alat sholat tunai nggih mboten niku. Mboten niku. Mboten niku. Ikhtiarnya nyambut gawe. Ngadepi corona COVID-19. Batiniah donga lihom satu. Lahiriah protokol kesehatan. Pakai masker. Masker enggak haram, yang haram kan muskir, ngoten lho. Waktu lu muskirin haramun, ngoten lho. Ngoten niku. Mila, ngoten niku.
Insyaallah kanthi mekaten kan wonten jenengan sampun preso. Teng kitab Ta'lim Muta'alim ada dua orang yang harus kita taati. Teng ta'alim wonten innal mu'al lima wat tobi bakilahuma la yansoha ni idahuma lam yukroma. Wonten. Wonten tiyang kalih sing kedah kita taati. Kapan kita mboten derek niki akan mengalami kerugian. Mboten niku. Siji kiai, loro dokter. Mboten niku lho. Kiai dawuh ikhtiar batin donga lihom satun. Kleres kula niku donga lihom satun apal wiwit alit. Wong masjid nggih kula katrien kadang-kadang pujiani lihom satun. Awit alit kula sampun apal. Ikhtiar lahir, protokol kesehatan, ngage masker. Senajan ana sing keliru maskeri bojone dinggo nggih mboten. Nggih mboten apa no? Mboten iku. Sak temene kiai lan dokter kekalihipun menika ora bakal ngersakaken apik yen ora padha ditaati mboten niku. Niku teng kitab Ta'limul Muta'allim. Milo, mugi-mugi nopeng kula aturaken kula wau jenengan boten supe saged ngelampai Allahumma menjelang maghrib napa Pak surat Al-Falaq ning tetep nyambut gawe. Ngaten mawon nuwun sewu dateng keluarga besar Pondok Pesantren Al-Asyariyah mbok menawi namung mekaten atur kula mugi-mugi wonten manfaatipun. Mugi-mugi Pondok Pesantren Al-Asy'ariyah lan sekitaripun makmuron bin nur wal huda war rahmah wal hidayah wal barokat wal khairat wal futuhat wal fuyudat wa kahtotil jamaah wat talamwit wal arzak wal istiqomah was sikhah wal afiyah. Mekaten sedaya kalepatan nyuwun pangapunten hadanallah wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.